pun ditilar kula kang. Oh. Ayem. Jebul kelakuanmu tak tinggal nyambut gawe kaya ngono ae. Mboten Kang Mas, kula setya kalih panjenengan. Setya nyatane ngladeni Mas Kamto, ngono kok setya kepiye kae? Menika kala wau mung tok ider mbako. Wah, hale iki serak. Mentok. Hadi Doko. Terus pundi? Kayane sak lawase aku manggung iki lagi saiki. Komplit, komplit nggih. Jeri tenan. Nggih. Urung tau kok ono sinom terus mau werna-werna kae. Nggih, wong mriki teng daerah nggen sing demen kalian budaya nggih. Ana tengen dhewe ra anane mung ayo anu dandute Mas, dandut. Anggur ora dandut tak rubuhake panggunge ra ngoten. Nek ora mah kesuwen, kesuwen. Suwen, suwen. Nek teng mriki ra wajan gayeng. Mriki jan ayem aman. Ayem tentrem. Nggih. Apa? Ana kono pancen dia ge genep-genep tur ngono. Rumangsane kaya top-top. Kayak nyong nang ngene ya kewirangan nggih. Kareng ngadek. Iki wis sing telu kliwat sithik. Nggih. Sak lagune ya. Nggih, kareng kan ngadek. Ayo ngadek loro. Nggih. Ayo gareng pamit. Pamitan, Kang. Wis ngomong et mau kesel gareng nggih. Oh, ganti-gantian pamitan. Oh, gareng wis omong terus kawit mau nggih. Nuwun sewu. Pamitan lagune apa? Yae. Nggih katur dhateng Lumargo Agung wonten ing Lundang. Mulundang mbok bilanganipun kula sakonco suwan lagune anu Mas Joko pepeling pepeling gawe ngelikake nggon dhewe padha seduluran nggih nah tutur nyambut gawe ayo nek nyambut gawe kok nggih arep didadak mambengi kae mboten dadak mambengi ado ora rajeki mboten ajeng seki dongane ngesuk terus mbok pira-pira nyong tak mangkat ngoten iku wah kirim kok nak jelas-jelas gareng nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kelepatan kekirangan nggih kula sakonco mbok bilih sanes sepedal saged sowan malih ora ketang gareng ming dolan ya reng ya insyaallah nggih arit iya ya karo pangan dhewe semoga satu galengan pepeling ayam Mbak Sini pepeling pepeling dados semoga
Sandoko, Mas Bareng, Mbak Ayem, Mbak Siwi. Sampun menika ndungkap kakat enjang. Kasih nyuwun pangapunten kula tak terus dilaku. Wonten kepatanipun nyuwun pangapunten mugi pinanggih malih. Wonten ing kalodhangan kang badhe dateng. Gus, Kakang Semar. Estunipun diga menika badhe tak pundi, Den? Nampa dawuh Koko Prabu Punto supaya golek imindrane Koko Prabu Kresna. Kakang engkang sinuwun duwurati. Iya. Lajeng badhe putupadi dateng pundi, Den? Harap tak goleki ana ing tengah alas. Wah, lha menika wana gong liwang liwung panggenanipun degremetan kang mawa wisa, Den. Kundur mawon kundur. Ora pati-pati kundur yen bareng karo Koko Prabu Kresna. Wah, lha menika mangkih yen wonten pepala wonten margi. Watone ora bakal bali yen durung sarimpit kelawan Koko Prabu Bathara Kresna. Bumi kunjing langit klap-klap katon. Risang mawe gandrung. Oh, sabarang katulukir moyak mayik saking tias bayur. Nalika samono tindake sangat bagus katempuh maruta prabawane para diyu najanto diyu dudu buta alasan yakti ku buta kumarane brahmana mila cat katingal cat mboten badhe sami dipun perpeki kalian raden. Oh,
doa kati saya Indriaksa soro maruto Pawanabono merkono samirono lanwarayang Ponco bayu Ponco bayu wisian magulingan limo Dalah pucling-pucling ibilan ajek-jekan weh Satrio, satrio Buto-buto takon tantrus takon getak usah dianggap yento tutu satrio gung petoro iduni pating pansurat gerendang-gerendang ditakon ira sumaur malah kecam-kecam kaya ketemu bidangnya lawas keparat Gus sopo jeneng ngendi omah ngendi omah sopo jeneng aku takon den gendien kaya mangkono aku takon sopo Praciko ngendi ditongko babu opo ditakoni durung semaur genti tinakon jamak lumrah olong dalan takon tinakon wah yo kalamun mangkono tak kalai nadan to aku ki wujud buta nanging aku dudu buta alasan nanging kasinyatan manggon olong tengah alas ora peduli kowe arep nyang ndi anu tindaing suku gregeting pengangen-angen miwak kedeping netra ora dalak ya Allah wadi tenan lakumu senagini manuk mabur wae ana pencukane kesatra liwat ora ana parang tujuane ora kena pajut ora kena pajut ora ana gawar kekenteng wah lha iki mburi das buta pating jenggelek bakal ndak sampar ndak sandung kalamun ana rikmu kang gubelt sikil tak tigas kelawan rikmu panikas rikmu pusokaku ing kengampuh wala dalah saya gregetake durmu cendek gedemu cilik kandamu melangkah pundak nyampar talingan gregetake ati bututoto pandawa katiwi saya windroksa soro maruto arep apa kuwi? Wah. Lamun kowe mundur-mundur adoh bakal tak salat bedomo. Cedak tak salat bangkamu. Tatap manggo kemudur sang mati jeneng aku. Yeah.
Semar. Atur pisau geden. Niko nadian kita ini ku buto, nanging dudu buto alasan. Katitik awet saking usiing manah kulo. Menika buta kumramaning Brahmana. Awit ketingal cat boten cat katingal. Yen ngono ra bakal sira margo ayu tampil tampil den. Matine buta niku ora seko atau sing balung uruting kulit. Boten saking landheping gaman. Niki nek nganggo kasekten. Kirangani pun menopo Ndorar Juno sampun pinten-pinten guru diguroni sampun pinten-pinten Brahmana diswitani. Yo aku tanggap Kakang Semar pun monggo estu-estaken omongan kula menika den menika badhe ngrampungi gawe Kakang Semar yo. Nampi ngendikane Kilurah Ngoyontoko Sang Danan Joyo Sigro sedakep saluku jigo nutupi baban hawa songo sekawan kang binekas tunggal kang sini dikoro manteng pucaing grono katon yen mangkruk-mangkruk dewani pucaing grono merate laki lamun to katarima andhira masa semedi mijil dahono saking angganira sedang danan joyo satemah ngubar para rasiksa kumaraning sang untung bisana dadi lan patine. Balukon lakuning lekas lukito liniteng kito katung katereng among oh memangun manah rahayu ayono tanagolong ku tu poro kar
Karanani Roma ngapus Puspito wangsalan semu. Us lepas tindak isangnya bagus Raden Saloko kadirakan perpatono tahun catur Pamling Cipto Arso Upadi Mindranipun ingkang roko Raden Narindro ing Dwarati Prabu Bathara Kresna Nalika semana sapecak mangsa tindak kendel tindak wong abagus Gendikang kinocap nenggih kawonten Taman Pamargi Putri sebat Taman Madugondo Dewi Wara Sembadra miwah para Srikandi ingkang nalika semana lagi muwun awit katilar ingkang raka Raden Harjuna nalika semana sami lenggah kekalih sami piyak arsa tangkeping wuri Garwane sang abadik nenggih ya ayu Wara Sembadra ya dewi loro ireng kadhep ingkang rayit ya ayu Wara Srikandi ingkang rinten dalu tansah dinandhang asta kacarita nalika semono lajo nandang wuyung awet katilar ingkang garwa Raden Sanaka genya kindran saking kasatriyan Madukara ketinggalian pungun-pungun tiasiro Dewi Wara Sembadra mangkana alon arine ngandika ira ingkang rayi kanggo opo aja kula turi paring pangati koto kanggo iya to yai
ning talaga kadi langit membang kapas wulan upama neko Sumoyo sumawur adikku di warosir kandi pulauan tanpa ngerti ke ngajawab kang bok nimbah ngerai pun warosir kandi wiswe banget bapakne kulup kindran soko kasatiran matu koro gene emane ora ninggal kabar pirang poro banjur ninggal layang sasuwek dadi orang dadake kaget rasane ngatiku yai ngeten niku sampun wangsal wangsul kok kan mbok putih namung katemben meniko anggenipun bilek kang mas janeko meniko jengkar meniko mboten paring taliworo kalian sok sinteno garwo putro kulaturi pitados bilek tintaipun kang mas janeko meniko tumindak ingkang sae iyo todi nanging wong munur ya kesandangan apes luput lalilan samubarange dadi apese menungso sapa sing ngerti apese titah sapa sing ngawuni ngani dadi yen jengkar munul tak suwun mbok ya paring kabar dadi ana jluntrunge lagi dumunung ana ngendi sedih hatiku sedih ya iya waro sekandi ya tola ruto sang kuru kulo ya nututo sang sri waro bismo iling-iling diah ayu waro sembudro miwah waro sekandi nah dan tersipating wanita wanita yang prajurit telah kesumur rembesing wong moro topo nadanto sungkowo nuwake pengaribowo nalika semono pengaribawa iro dewi bersembodra sekandi minggah wonten kayangan jonggring saloko satemah iwang batoro guru sigro duto kalian sang yang kaneko putro mandap wonten mercopoto putu ojo kaget ulun ingkang meduno mercopoto kaget risang kabirangu rinengkol kinempet kempet lijo apa lijo apa bergencong bergencong waru doyong di tegor wong wah tenang aji burung goni batang sangkaning pengarip bawa ora kleru dunungnya ngonong taman madu konto kasatiran madu koro nini Broto Jaya kulo
Pikulun. Woro Srikandi, kula wonten dawuh Pikulun. Jeneng kita nggone padha sungkawa, ora mokal nuwake pangaribawa, mungkak ana kayangan tinju waya. Mboten mangertosi perkawis menika Pikulun. Ah, ya jeneng kita ora ngerteni, nanging dewa krasa pangaribawa iki dumunung saka ana ing Taman Madugondo. Ya papan dulungmu kene. Yen ngaten nyuwun pangapunten Pikulun. Mboya dadi baya pangapa? Isih gedhe pangapurane ulun marang jeneng kita sakloron. Saiki coba ulun ndak nyuwun prisa jawaban kanthi pratela. Ana ngapa padha sedih? Kulo namung menggalin kating semah kulo Kanjeng Pangeran Canaka Pikulun. Oh layak-layak iku wis samak lumrah mergo si Janaka kuwi yen lunga ora tau pamit. Ra ngono to Sembadra? Mekaten Pikulun. Ya nanging jeneng kita aja duwe pandak wala. Lungane si Janaka iki mengko iki yekti ana pigunane tumrap kadang-kadang Broto Pandhawa. Nanging lamun dipikir cethek, kabeh titah kuwi do ndak wa marang Janaka angger lunga kuwi oleh bojo mati. Nanging lungane Janaka dina saiki ora mergo kuwi. Mekaten Pikulun. Lanjur karep kita. Pai paksa badhe kula pati wonten pundi sinuntrungipun Kang Mas Janaka. Pari paksa bakal digoleki. Nuwun mekaten. Jeneng kita sifat wanita, bebasan. Srimpet tinjung. Luwe-luwe yen mlaku ijen, jeneng kita sipating wanudya. Wah, gedhe resikone Sembadra. Nyumangaken watenipun kula menika saged pinanggih kalian Kang Mas Janaka. Kalamun adreng panjalu mangkono saki jeneng kita anut lawan ulun. Ulun paring pambiyantu lawan kita. Kados pundi Pikulun? Iki ulun gawa sarana mapan Toro guru ki mau spreso sak guru winarak. Supaya orang ngredoni laku jeneng kita mengko tak sai sandangan saka kayangan. Badhe pun paringake man saking kayangan. Iya. Iki mbok menawa engko dadi sarana anggon kita bakal ketemu karo bojomu si Arjuna. Mun inggih kula nderek janeyaning talaga kadilangit. Mambang tapas. Kula upamane semoyo sumawur pah saiki jeneng kita ora wujud wanudya. Sembadra nuwun inggih Pikulun. Nah kuciwa sithik. Kuciwa panggenan pundi? Wujudmu piyai kagung nanging caturamu isih caturan wanita. Iki mengko kok bakal enggal konangan karo sapa wae. Malah dadi istri penting laku. Nuwun inggih kula kedah kados pundi jumboke karo suku wedanamu. Jeneng kita saiki mau sipating ruruh saiki malah mbranyak. Dadi kuwi ngendika kudu mbranyak. Napa kula kedah mekaten iki lho. Nah, wis jumbuh. Jumbuh. Nah, kali kowe sedadi. Oh niki kula kados pundi Pikulun? Kae ageman kae sajebo. Ageman nggih, ngestaken dawuh. Kula nyendikani dhepun iwang Pikulun petoran rada. Mekaten Pikulun. Lah iya. Kowe uga wis sifat priya. Nanging caturamu sing caturan wanita.
Kowe mengko ya Pak kunangan. Lajeng kula kados pundi niku lun. Jeneng kita duk ing ngene wujud kandhi iki mbranyak. Ning basan ngagem-ageman saka kayangan malah dadi ruruh. Kowe uga kudu bisa njupuhake kelawan suku wedanamu. Mekaten pikulo. Nah, ya wis cocok. Cocok-cocok kabeh. Iki minangka sarana mengko kita bakal goleki garwa kita si Janaka. Kula sampun dipun parangaken ngupadi mindranipun Kang Mas Janaka pikulo. Iya. Dasare kita saking sudut priya. Jeneng kita dudu Wara Sembadra, jeneng kita dudu Wara Sikandi. Lajeng kula pun paringi tenger sinten pikulo? Wara Sembadra tak paringi tenger Bambang Sintawaka. Eftone Wara Sikandi tak paringi tenger Bambang Kandi Hawa. Nggih ngestaken dawuh pikulo. Nggih ngestaken dawuh pikulo. Wis enggal sanakno yen pancen jeneng kita sakloron agake bak ketemu karo garwa kita Raden Sano. Ulun pesah pekayangan nggih. Dhawuh kula wonten dawuh Kang Mas. Kang Mas Bambang Sintawaka, wis saiki aku lan kowe wis wujud priya. Ayo enggal padha digoleki ana ngendi papan dununge Kang Mas Haraka. Yen ngene iki prasate gawe limisem karo garwa. Ana paribasan utang wirang kudu nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Yen ngaten monggo kula diraken Kang Mas. Ayo derek kelakonipun Kakang Yai. Kau semono lampai Bambang Sintawaka milah Kandhawa kebrusuk wonten tengah wonogung liwang liwung kelangan kiblat ngendi wetan kulon sarto kidul eling-eling nadan to ing mriku yekti satira kang terah kesumo rembesing wong Maratapa apa kang dadi kekarepane Jawata ngudaneni satemah mangkono aturira Bambang Sintawaka miwah Kandhawa. Dimas Kandhawa, kula Kang Mas, wah lawahe dhewe kebusuk ana tengah alas kelangan kiblat. Endi kiblat wetan, endi kiblat kulon? Kersanipun Kang Mas, sarene kelangan kiblat. Mengko aku tak sesumbar mbok menawa ana sing keprungu. Kuwi sipating kewan alas. Mbuh kuwi sipating derma manusa sing padha manggon ana ing tengah alas kene. Kang Mas badhe sesumbar yo. Mbok menawa iku mengko sarana awake dhewe bisa entuk dalan. Awit ingkang wektu saiki banjur kebusuk ana ing tengah alas. Gung liwang liwung.
orang ngerti ke blak papan jenung di orang nyumurupi sunari yang pratonggo pati awit seking resek ngalas iki mau kula sumanggaken Kang Mas Bambang Sintoko ya yata laruto sang guru kula ya nututo sang sri he kabeh wae sing padha manggon onong tengah ngelas kene yen krungu aturku aku paranono tulung ana aku mergo aku kelangan acak apa kuwi bangsane jin setan apa bangsane berkasaan maling brandal kecu sing padha manggon onong tengah ngelas kene yen pancen padha wani karo Bambang Sintowoko enggal mudu nomerene perpeka nomerene nalika semono sumbayro Bambang Sintowoko kepiring dening Raden Gatoso nalika semono nampak Jumantara ngupadi mindrani ingkang wa Prabu Puntadewa la sapa wani sumbar tegang sumbar mau tan samar pamuring sukmo sinuk mono yah wiyawai ngasepi Dimas kula wonten pengentika dawuh Kang Mas nalika aku sumber banjur ana sing kepru nyatane banjur merpeki lawan aku lan kowe nuwun inggih kula semanggaken Kang Mas Bambang Sintoko eh satrio jenengmu sapa dene dumunung ana ing tengah alas bejo kumayangan ketemu karo aku lagi kelangan lacak kelangan kiblat. Dadi ora sida muntap atiku. Jero kowe karepmu arep njaluk tulung. Yo. Jenengmu sapa? Satra Pringgundani Gatotkaca. Lho la kowe sapa? Bocah sak kembaran, bocah bagus kok banjur keblusuk ana ing tengah alas. Aku Bambang Sintowoko, iki adikku Bambang Kandiyawa. Arep padha menyang endi nganti padha tekan tengah ngalas aku mung nderekake tindaking suku gergeting penganganangan wah kedeping meripat ditakoni ora sumaur malah kumbi kuwi jamak lumrah yen ngono kuwi nyolo adi mapan ana tengah alas kene malah kuwi bangsane begal keju wah jawaton muwes mongkon nalika semono aku sesumbar gimbonging maling gimbonge kecu brandal sakpunggalane nek wani karo aku rasah gakarus tabantara ajur kumur-kumur pantamu tak sembah Raden nyuwun pangapunten Raden paripakso kula mboten kuawi
tanding kalian paduka raden kekalih. Eh, Gatotkaca. Kula wonten dawuh, ora sah basa wong karo wong tengah lasuk dadak dibasani. Ih. Kula rumasing isem kalian paduka jebul nyolong petrek. Kok dianggap aku nyolong petrek? Ketinggalipun panjenenganku namung tiang desa. Namung ageng tulah saripun. Aku ora rumangsa duwe tulah sarik. Kabeh mau mung saka pakartine manungsane dhewe-dhewe. Dadi sing maringi apes bejo cilaka bagya mulya kuwi Gusti kang akare jagat. Klebu kowe mau nglumpruk rumangsamu kena inowalate Bambang Sitawaka leru. Kuwi mergo saka pakartimu. Aduh. Yen mekaten sestu kula yen agungi samudra bangaksami Raden Sintoko wiwah Raden Kandyawa. Piye yayi? Lenggih dipun paringi pangapura ngaten Kang Mas. Ya. Saiki tak paringi pangapura Kang Kaca. Kula dipun paringi pangapunten Raden. Ya. Lungguh trapsilamu lungguh ana. Nuwun inggih ngisuraken dawuh. Matur kesuwun Raden Sintowoko miwah Bambang Kandyawa sampun paring palilah pangapura dhateng jasa kula. Sarene kowe saiki wis tak apura. Saiki malah kowe tak aku anak. Kula badhe punaken putra. Yo. Gelem. Nggih, sagah. Ing antaraning anak karo bapa iki ibarate murid karo guru. Werdinipun kudu mituhu mbangun miturut apa kang dadi dawuhe guru. Anak semoga kudu mituhu mbangun miturut karo dawuhe wong tuwa. Kowe sagah. Iye. Kula sagah awit kula rumahamun rumaos lepat kalian paduka Rama Bambang Sintowoko miwah Romo Bambang Kandyawa. Nah, rak ngono. Nek pancen kowe wis saguh tak aku anak. Pokoke salahku jantraku tutno. Badhe tindak pundi wis kowe kari manuta. Oh nggih. Mengko kowe bakal ngerti dhewe karo kanca. Nggih, ngestraken dawuh. Ayo to Yai, enggal tutoke kene nggon lumaku goleki. Mindrane Pangeran Janaka.
kahanane wong yun luhung cegadahar aman kuling sulai sarwo jatmi ko satu niku tu manis ngena itia sing sasomo samane manungso sami punto aji kakangku ora sedih ora sesah ora ngresah rasah ngresula nadyan ana ing palungguhan negara Ngamarta wis po sepi semak samun percaya kabeh iku sing murba Gusti kang ngakarya jagat sino opo nanging kok ya kebangetan timen sino sing dibangetake sapa Koko Prabu Bathara Kresna kuwi ra ya dadi songsong ing agung para kadang Pandhawa. Nanging kena ngapa kok menjur saiki ninggalke marang kewajiban. Mongko aku persapa marang Koko Prabu. Antarane Koko Prabu ndurati kalayan para kadang Pandhawa. Kaya dene ibarate kreta jaran sak kusire. Nanging to najan ana jaranan kritane ning yen kusire ra ana apa iku ora bakal mbladak sak paran-paran Werkudara Gongi gong gedhi ora gong gedhi ora gong cilik malahan ngopo Werkudara sing gong lap-lapan wancine wis gagat esuk wis kalah nanging wektu saiki aku enteng jejibahanku sebabi aku ora mikir sapa-sapa lho sabene kuwi cok mikir kadang-kadang mikir kadang-kadang ora dong dicungi dong ngecungi biasa wis ora sah geguyonan iki rembug pakem nganggo pakem ngayujo apa solo pokoknya mlaku Werkudara yo watone bisa ketrima karo warga ing kene Werkudara yo bari undarani perkara barep kakangku najan to Kresna kakangku ora sibo ana negara Ngamarta aja dianggep yen to iku ninggal marang kewajiban mungguh panemune kakangku Dimas Werkudara jeneng manusa ngono uga duwe sifat lali luput apes mbok menawa iki jedeng kakangku lali mangsane pasuwanan ora rawuh ya di ngapura iya to sena iya isih gedhe parimarmaning keprabaning pun kakang lan Koko Prabu Bathara Kresna ewa sumono jlamprong kok ya ngono Werkudara jaraka kon golek ya durung bali semunuga barep kakangku aja kuwatir najan to Janaka lunga baline suwi nanging murakabi marang para kadang Pandhawa yen ngono Werkudara pun kakang ingkang bakal nungko lakune marang para kadang selawase rata mlangkah galur arep goleki Janaka arep goleki Kresna arep goleki menyang endi punto aji kakangku arep tak goleki ana ing telenging samudra lho ya Werkudara
sing diajab mung pati nglalu. Kuwi ora kena. Dosa, dosaning gedhe ning dosa. Kuwi wong mati nglalu. Yen pancen barep kaya mangkono. Karya nang negara Ngamarta aku tak goleki. Ana ngendi dununge jlitheng kelawan jlamprong adiku. Werkudara ya muga-muga lakumu entuk gawe mengko bisa sarimit marang prakatan kabeh Werkudara.